سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء. Lanjut hadis yang ke-28. Oke, hadis yang ke-28. Al hadisu utawi hadis as-saminu kang kaping 28 lan 20. An Asma binti Amish Al-Khuzamiyah. Wis pokoke koyo ngono lah. Aku gak ngerti iki jenenge iki sapa. Enggak apa-apa kalau nama ya wis. Lah nama itu enggak ada aturannya. Nama itu enggak ada aturannya. Asma binti Amish Al-Khuzamiyah. Khuzamiyah. Sampai narokati kayak gitu enggak apa-apa. Enggak kira masuk neraka. Al-Khuzamiyah. Radhiyallahu anha. Radhiya mungkin ridhani sinten Allah ada ando saking niksa ing Asma. Qalat dawuh sinten Asma, sami itu krungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaqul dawuh sinten Rasul, bi'sal abdu iku saele-eleke kawula. Abdul utawi iku bi'sal abdu iku saele-eleke abad kawula. Iku abdul kawula tajabbar kang kumedhe sapa abad wa tadalan kang nganiaya sapa abad wastalalan sombong sapa abad wa nasiya halelani sapa abad al kabiro ing zat kang maha agung al muta'ala kang maha luhur al muta'ala kang maha luhur. Bisa iku saele-eleke al abdu kawula. Abdul utawi kawula tajabbar kang gumedhe sapa abad wa tadala nganiaya sapa abad wa nasiyatur lali sapa abad al jabbar ing zat kang maha meseso al a'la kang maha luhur. Bisa iku saele-eleke sapa al abdu bi'sal abdu iku saele-eleke kawula. Abdul utawi kawula saha kang lali sapa abad nasiya saha kang lali sapa abad wa nasiya lan tegese lali sapa abad al maqabira ing pira-pira kuburan wal balala kerusakan kerusakan utawa bilaen. Bisal abdu saele-ele yuk bisal abdu iku saele-ele kawula. Abdul utawi kawula atan kang lanjut sapa abad wa tawala tegese lanjut sapa abad wa nasiya lan lali sapa abad al mubdi'a ing kawitane wal muttahalan kang katoke. Bisa iku saele-ele bisal abdu saele-ele kawula. Abdul utawi kawula yahtaru kang milih sapa abad adunya ing dunya bidini den idol kelawan agama. Bisal abdu iku saele kawula. Abdul utawi kawula yahtaru kang ngrekodaya merekayasa sapa abad adunya ing dunya bisubhati kelawan pira-pira barang kang subhan. Bisal abdu saele kawula. Abdul utawi kawula lutomain kang duweni sifat tomat yakutu kang nuntun apa tomat ilan nari maring neraka. Bisal abdu iku saele kawula. Abdul utawi kawula hawan kang duweni kang nuruti kedemenane nafsu. Yudilu hawan kang utawi kedemenane nafsu iku yudilu nasarake apa hawan abad. Bisal abdu iku saele-eleke kawula. Abdul utawi kawula rohibah kang sengit apa yudil bidullihi apa bidili kelawan inani abad anil haqi saking barang kang bener. Al-khabaron terusna sapa sira ilata al-khabaron terusna sapa sira ing kabar ilata mami maring sampurnane khabar utawa hadis. Hadis yang ke-29.
menjelaskan tentang orang yang paling jelek. Itu adalah orang yang sombong, orang yang menganiaya, sementara dia lupa kepada zat yang maha besar dan maha tinggi. Seelek-elek, seburuk-buruk hamba itu adalah orang yang lupa akan kuburnya dan lupa akan siksa atau ujian dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Sejelek-jelek hamba itu adalah orang yang suka berbuat kerusakan, sementara dia lupa asalnya dari apa dan nanti terakhirnya kemana. Sejelek-jelek hamba itu adalah seorang hamba yang lebih memilih dunia mengalahkan agama. Dan sejelek-jelek hamba itu adalah mereka yang mencoba merekayasa untuk bisa mendapatkan dunia dengan hal-hal yang sifatnya syubhat. Sejelek-jelek hamba yang terakhir adalah mereka yang memiliki sifat tamak, padahal tamak itu akan mengantarkan dia kepada neraka. Dan sejelek-jelek hamba yang terakhir adalah mereka yang suka menuruti hawa nafsunya, sementara hawa nafsunya itu akan menyesatkan dirinya. Dan yang terakhir, sejelek-jeleknya hamba adalah mereka yang menghinakan diri untuk sebuah kebenaran atau badlah, bukan ya? Terakhir itu raghiba badluhu anil haqqi, yang tidak mau menyerahkan hatinya untuk kebenaran, yang tidak suka atau tidak menerima hatinya kepada kebenaran. Itu adalah sejelek-jeleknya hamba. Itu hadisnya yang diriwayatkan oleh Asma bin Amis. Jadi sombong berarti berbicara tentang sombong, lebih mementingkan urusan dunia, terus mencapai dunia dengan berbagai macam cara, ya kan? Sifat tamak, terus menuruti hawa nafsu dan tidak menerima kebenaran. Nah, ini sebenarnya sama, semuanya itu sama muaranya kepada kesombongan. Sekali lagi, kalau kita melihat berbicara sombong, ya, kalau kita melihat wong sing ngalor itu orang yang berjalan di muka bumi dengan gagah-gagahan, jangan langsung kita vonis dengan kata sombong. Kenapa? Karena sombong itu adalah persoalan hati. Sementara setiap manusia itu tidak pernah tahu isi hatinya setiap orang. Kalau kita gampang mengecap orang lain itu sombong, berarti kita sudah memvonis orang lain dengan sesuatu yang kita sendiri tidak tahu. Ya. Ya, sombong itu ada di hati. Engkau jangan-jangan dia berjalan seperti itu ya karena memang tubuhnya terlalu besar, sehingga kalau jalan dia mesti menggagal. Kan bisa jadi kayak gitu. Sombong melakukannya kayak ngono. Ojo-ojo dia melakukannya kayak ngono ya anjene sikile loro. Kan bisa jadi. Kita nggak pernah tahu. Jangan langsung vonis orang itu sombong, karena sombong itu adalah perasaan hati. Tapi boleh kita memvonis lek ndelok gayane kok koyoke wong iki sombong. Lek ndelok teko omonge kok koyoke wong iki sombong. Tapi sekali lagi kalau kita sombong awak, kok sombong awak? Tidak bisa seperti itu. Lain kalau omonganmu awakmu kok sombong, nah itu baru boleh. Kalimatnya beda. Nah, ada orang kan bisa menunjukkan kalau dirinya itu sombong. Dan yang kedua yang perlu sama tahu, definisi sombong itu bukan orang yang gagah-gagahan berjalan, orang yang ketika berbicara itu membentak dan kasar. Bukan itu sombong. Sombong itu definisinya adalah layak balul haqqo wa kibrun. Orang yang tidak mau menerima kebenaran itu namanya sombong. Maka bisa jadi orang yang kelemah, tapi tidak ada apa yang gak gelap. Nah itu iso sing mlebu kategori sombong. Karena definisi sombong itu adalah layak balul haqqo, orang yang tidak mau menerima terhadap kebenaran. Nah itulah kenapa
Kenapa kok kita diminta untuk berhati-hati? Sombong ini opo to? Qanaah iki opo to? Rendah iki opo? Kita memang diajari oleh agama untuk mengenal tawakal, pasrah, gak menggawe butuh iku tawakal. Tawakal itu asfiqatu lillah. Jadi gumantung mung mari Gusti Allah. Lah orang gumantung mari Gusti Allah itu terus gak pegawe, enggak, bukan gak bekerja, tapi hatinya itu sudah terpaut dengan Allah Subhanahu wa taala. Terus lek koyo ngono kan, kalau kita salah menempatkan definisi, maka bisa jadi kita salah dalam mengambil sikap. Sama seperti memahami tentang masalah kesombongan. Oke, lanjut. Hukiyah dan cerita Inna Umar bin Aziz. Saat menek Umar bin Abdul Aziz khilafati yang dalam waktu ini dadi khalifah Umar. Arsalan utus sinten Sayyidina Umar as-sahabata ing siji sahabat ila Rumi maring tanah Rum li ajli wazati krono arai perang. Fanhazamat moko ke Melayu sapa as-sahabatu sahabat wa asirulan dan buang lan den tawan wa usiro lan den tawan sapa isruna 20 apane nafaron kelompoke minas sahabati saking sahabat. Jadi pada masanya sahabat Khalifah Umar ibn Aziz, beliau mengirimkan pasukan untuk ikut perang, ya kan, ke tanah Rum. Ternyata mereka kalah. Kemudian ada sekitar 20 kelompok yang ditawan. Wa amar menuli perintah sapa Kaisar raja Kaisar Rum liwahidin maring wong siji minhum saking sahabat utawa nafaron utawa isruna ayat mulai yang mlebu fi dini ing dalam agamane Kaisar wayak budu lan gelem nyembah sapa sahabat as-sanama ing brahala wa qala lan ngucap sapa raja Kaisar inda qalta lamun gelem mlebu sapa sira fi dini ing dalam agama ingsun wa sajad lan gelem sujud sapa sira alis-sanami maring brahala aj'aluka maka bakal dadekake sapa ingsun ing sira amiron ing ratu utawa ing perdana menteri fi baladatin ing dalam siji negara azimatin kang agung wa atika lan bakal menehi sapa ingsun ing sira al ilma ing ilmu wal khala'a lan ing apa khala'a pakaian keraton wal khala'a ing pakaian keraton wal kusalan ing gelas-gelas emas wal buko al-buko rampatan, ya. Kalau di sini itu adalah bejana yang berisi makanan lah. Wa ilam tadkhul, tetapi ini wa ilam tadkhul lamun ora gelem mancing sapa sira fitine ing dalem agama ingsun aktuluka moko bakal mateni sapa ingsun ing sira wa adribu lan bakal gebuk sapa ingsun unuqaka ing gulu sira. Pakola moko nuli ngucap sapa wahid la amiku ora bakal ngedol sapa ingsun adina ing agama ingsun bidunya kelawan ten ijoni kelawan dunya. Pamaro moko nuli perintah sinten raja bikotli kelawan mateni wahid. Fakotala moko nuli mati sapa wahid fil medani ing dalam medan utawa lapangan waduri baladen kepuk waduri baladen betuk utawa den tugel apa unuku gulune wahid bisaifi kelawan pedang fadaro moko mubeng apa rasuhu sirai wahid fil midani ing dalam lapangan salah tamaratin kelawan 3 pira-pira ambalan
wa kana lan ana apa rasu wa kana lan ana apa rasu iku yang maca apa rasu hadil ayat ing ayat ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Jadi dipotong kepalanya, jatuh kepalanya, berputar 3 kali sambil membaca itu irji adil ayat ya ayyuhan nafsuhi awa-awaan ya ayyuhan nafsuhi awa-awaan al mutmainnah tukang tenang irji balio sapa sira ila rabbiki maring pangeran sira radiyatan hale ridho sira mardiyatan tur den ridhoni sira fadkhuli mongko mlebu sapa sira fi ibadi ing dalem kumpulane kawula ingsun wa dkhuli lan mlebu sapa sira jannati ing swarga ingsun. Fakodoba moko nuli ngamuk sapa kaisar wa fadalan alam maneh sapa kaisar asani ing sahabat kang nomor loro wa qala lan ngucap sapa kaisar udhul mlebu sapa sira fi dini ing dalam agama ingsun aja anu kang dadekake sapa ingsun ing sira amiron ing ratu utawa ing perdana menteri fi misra kada ing dalam kutha mengkene wa illa lamun ora atau muga bakal mengkon sapa ingsun ulu pokae gulu sira kama fa'altu kama kototu kaya oleh ngetok sapa ingsun unuka sahibika ing gulune dulur sira pakola maka nuli jawab sapa sani la abi ora bakal ngadol sapa ingsun adina ing agama ingsun bidunya den ijol kelawan dunya faingkana moko lamun ana laka kedue sira apa wilayatun faingkana senajan ana laka kedue sira apa wilayatun kekuasaan apa wilayatun kekuasaan kotoan ketok sapa kutia den ketok apa uluki gulu ingsun falaisa moko ora ana laka kedue sira kaisar apa wilayatun kekuasaan falaisa moko ora ana laka kedue sira kaisar apa wilayatun qatil iman. Oh berarti ini fa'ingkana lalamon ono fa'ingkana senajan ono laka kedue sira apa wilayah tukoti unuki kekuasaan kanggo motong sirah ingsun utawa bulu ingsun falaisa tetapi ini ora ono laka kedue sira kaisar apa wilayah tukoti imani kekuasaan kanggo mutus imanku. Pamaro moko nuli perintah sapa kaisar bikot irosi kelawan megot ing sirahe fani fakotoa moko nuli fakutia moko nuli den megot apa ulu wadaro lan ubeng apa ulu karo sisa hibi kaya dene gulune koncone fani salah sama kelawan ping 3 wa kanalan ono apa roksi iku yang rohu maca apa roksi yang rohu maca apa arrosu sirah fawa halil utawi fawa fi satir radiyah fi jannatin aliyah qutum fuadaniyah ya itu yang dibaca fawa moko utawi roksi iku fawa moko utawi man iku fi asyatin yang tetap ing dalam penguripan rodiyatin kang den ridhoni fi jannatin ing dalam suatu aliyatin kang luhur utufa utawi wahwane jannah iku daniyatun kang kapar wasakata lan meneng apa rasul fawaku alat tumibu utawa nugur apa rasul indah rasul awali ono ing dalam sandinge ndas sing pertama fagodoba ngamuk maneh sapa kaisarun kaisar godban hale wong kang duka utawa wong kang ngamuk sadidan kelawan banget wa amarolan perintah sapa kaisar ayah kuda ing yen to ngalap asalisa ing wong kang nomor 3 wa qala lan ngucap sapa kaisar ma ing apa takulu ngucap sapa sira anta
tegese sira salif hatta kulu apa to gelem mancing sapa sira fidini ing dalem agama ingsun wa aj'al kalan dadake sapa ingsun ing sira amiron ing raja fa adrok tahu moko nuzuli ing Fadrok tahu moko nusuli ing salif apa asyaka watu sifat celoko wa qala lan ngucap sapa salif dakhal tu gelem mancing sapa ingsun fi dinika ing dalam agama sira wa tartulan bakal milih sapa ingsun ad-dunya ing dunya alal akhirat ngalake maring akhirat. Wis, yang nomor 3 seperti itu. Faqala maka nuli ucap sapa Kaisar li wazirihi maring perdana menterine Kaisar uktub nyatet sapa sira lahu kanggo salif masalah ing balesan kang padha wati lan menewa sapa sira ing salif khalan ing pakaian kraton wa kusan lan gelas saking emas wa ilman lan ing wa alaman gendera bukan ilman yang tadi itu alaman gendera bendera wa alaman lan gendera faqala maqonuli faqala tetapi ngucap sapa waziruhu perdana menteri raja ya maliku he ratu kaifa ada kaya apa ati gelem maringi sapa ingsun ing salif biwairi tajribatin kelawan tanpa dijajal biwairi tajribatin kelawan tanpa dijajal. Faqala maka nuli ngucap sapa al-wazir kul ngucap sapa sira lahu maring salif ing kunta lamun ana sapa sira salif iku sadikon wong kang bener fi kalamika ing dalam ucapan sira salif faktul maka matenono sapa sira rajulan ing wong siji min ashabika saking kelompok sira wa tasaddaqo wa nusaddiqu lan bakal benerno sapa kita kalamaka ing ucapan sira salif fa akhadha moko ngalap sapa al-mal'unun wong sing nomor 3 kang den laknat al-makhdul kang den asorake wahidan ing wong siji min ashabi saking sahabate salif faqatalahu moko nuli matane sapa salif ing ashab fa amara sapa al-maliku ratu al-wazira ing perdana menteri ayat taba ing yen nyatet sapa wazir al-misala ing cerita al-misala ing walese salif gitu cerita kang dadi pitutur faqala moko nuli ngucap sapa al-waziru perdana menteri lil maliki maring raja ada utawi ikilah salif iku laisa ora ana sapa salif iku minal akli setengah saking wong kang duweni akal wal fatonati kang cerdas anta saddaqo ing yen ngestuake panjenengan kalamahu ing kalame salif wa maru'a ora gelem ngreksa sapa salif hakko akhihi ing hake dulure salif allati ulida katen lairake sapa salif ma'ahu sartane akhi wa nasalan kang padha tumbuh sapa salif fakaifa mopale kaya apa yuroi bakal yang bakal reksa sapa salif hakona ing hak kita famaro moko nuli perintah sapa Kaisar bikotli kelawan mateni ing salif faqatalu moko padha mateni sapa kaum ing salif wa qata'ulan padha pekot apa sapa kaum rasahu ing ndase salif wa darolan mubeng apa raksun fil medani ing dalem salah samarotin kelawan telu piro-piro ambalan wa kana lan ono apa kelakuan iku yak roh maca apa ar-rasul ndas afaman haqqo alaihi kalimatul adabi apa anta tangkudu man finnar apaman apa to wong hakko kang
tetep alaihi ing atase man apa kalimatul adab kalimat siksa apa anta foto ono sapa sira iku tanqudu bisa slametake sapa sira man iku wong finari kang tetep ing dalem neraka wasakana lamuli anteng apa rasu fi tarafil midani ing dalem pucuke lapangan wa mahadara lan ora tumeka indar saini ana ing dalem sandinge ndas loro fasara moko dadi apa salih ila adzabillahi ing dalem maring siksane Gusti Allah wa na'udzulan nyungkreksa sapa kita billahi saking salih billahi kelawan Gusti Allah. Yang ketiga dipanggil, hei kamu yang ketiga, kamu sudah tahu apa yang aku lakukan kepada dua teman kamu. Sekarang bagaimana jawabmu? Mau ikut agamaku atau mau ikut mau ikut agamanya yang kedua? Yang pertama tadi ku penggal. Jadi dipenggal dia menjawab, aku tidak akan menjual agamaku dengan dunia. Terserah kau mau terserah. Aku tetap tidak akan mau masuk kepada agamamu dan aku tetap tidak akan menyembah berhalamu. Patene dia, ya kan? Dia mati. Ndase glundung ping 3 maca Rabbi udkhul ya ayyuhan nafsul mutmainnah irji ila rabbiki radiyatan mardiyah, ya kan? Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Itu yang pertama, kalimat yang keluar. Terus yang kedua dipanggil, gimana kamu? Aku sama seperti jawaban temanku yang pertama. Aku tidak akan masuk kepada agamamu dan aku tidak akan menyembah berhalamu. Meskipun kau sanggup membunuh atau memenggal leherku, tapi kau tidak akan pernah sanggup untuk mencabut iman. Pateni ketok bulune, lepaslah kepala, berputar selama 3 kali, seraya membaca kalimat lanjutannya itu. Fahuwa fi syatin radiyah fi jannatin aliyah qutufuha daniyah. Membaca ayat itu bahwasanya mereka itu ada dalam kehidupan yang diridhoi di dalam surganya Allah yang maha tinggi, di mana makanan-makanannya yang ada di dalam surga itu semuanya dekat. Itu ayat yang dibaca. Sing nomor 3, iya mana nomor 3? Aku wis mari mateni kancamu luruan. Awakmu saiki pilih, ate melok aku atau lah. Orang ini kebetulan tepat kepada orang yang celaka. Akhirnya ya wis aku tak melok. Baru setelah itu oke, kalau ikut bilang Wazir, Perdana Menteri, catat untuk orang ini, kasih balasan sesuai dengan apa yang telah aku janjikan. Beri dia bendera, beri dia kerajaan, beri dia harta, beri dia pakaian dari kerajaan. Tapi apa kata Wazir? Raja, jangan percaya dulu, harus kita uji dulu apakah dia betul-betul setia pada kita atau tidak. Oke, kalau kayak gitu kita coba. Wes, gini. Hei, yang ketiga, kalau kamu memang jujur betul-betul mau ikut denganku, sekarang coba bunuh temanmu. Kalau kau memang betul-betul mengabdi kepada aku. Tenang, cukup kocone matane jeder, mati. Setelah mati, oke, bilang kepada wazir, Wazir, wes ini terbukti sekarang. Dia mau membunuh temannya, saudaranya sendiri. Bilang lagi wazir, Raja, kita tidak bisa membenarkan apa yang sudah dia lakukan. Dia adalah orang yang pikirannya bodoh, tidak punya pikiran yang kuat, tidak punya perasaan yang kuat. Bagaimana dia mau setia kepada kita, lawan temannya saja yang hidup sejak kecil bersamanya, hidup di dalam daerah yang sama, dia berani membunuhnya kok, hanya untuk kepentingan dan keselamatan dirinya. Bagaimana dia akan setia kepada kita, lawan kita tidak pernah hidup dengannya kok. Mulai dari kecil gak pernah hidup kita kok. Ya wis, kalau ini besok akan menjadi celaka bagi kita. Dia akan menjadi pengkhianat kepada kita, karena dia sudah mengkhianati teman-temannya yang jelas sudah pernah hidup bersama. Pateni dia dimatikan. Lah cuman untuk ini kepalanya itu terpental jauh, ada di pojoknya lapaknya. Kalau yang dua tadi kan kepalanya berkumpul, ini terpental jauh dan dia mengeluarkan kalimat apa manhaqu alaihi kalimatul azab afa anta tunkiru man finnar tangkudu man finnar, itu ayatnya.
apakah afaman haqqo alaihi kalimatul adzab, apakah orang ini apakah orang yang memang sudah berhak mendapatkan azab, ya kan? Apakah orang yang berhak mendapatkan azab itu bisa selamat dari neraka? Itu yang berbagi. Akhirnya semua orang kan pada jijik, dia wis mati ini kocok, wis akhirnya dia sak kocokan dipateni, ndase ditugel terus dibuang. Dan kalimat pada saat kalimatnya adalah kalimat ancaman akan azab Allah. Oke, yang terakhir. Hadis yang ke-29. Al hadis utawi hadis atasiu kang kaping 29 lan 20. An Abdul Aziz dan diriwayatake saking Abdul Aziz bin Suhaib qala dawu sinten Abdul Aziz saking krungu sapa ingsun Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu qala dawu sinten Anas maru liwatan sapa nas bijanazatin ketemu kelawan utawa nggawa jenazah fa'atnu moko padha ngalem sapa nas alaiha ing asase jenazah khairon kelawan pengalem kang bagus kala dawuh sinten Nabi alaihi salatu wasalam wajabat tetap apa swarga lahu kanggo mayit sumamar moko nuli liwatan sapa annasu menungso bijanazatin kelawan gawa jenazah ukhra kang meneh fa'atanu moko ngelem sapa nas alaiha ing atase jenazah sirron kelawan Syarron kelawan keolowan. Pakola moko nuli jawab sinten matur sinten Nabi alaihi salatu wasalam wajabat wajib apa nar lahu kanggo jenazah utawa mayit. Qala dawuh sinten Umar bin Khattab ma utawi nopo wajabat apa iku wajib nggih Rasul. Pakola maka nuli jawab sinten Nabi alaihi salatu wasalam ada utawi mayit iku asnaitu wis muji sapa sira ing mayit alaihi ing atase mayit utawa ing atase jenazah khairan kelawan kebagusan wajabat yo wajib lahu kanggo hada utawa kanggo mayit apa aljannatu wajabat lahu aljannatu apa swarga wada utawi mayit siji-sijine utawa jenazah sijine iku asna itu wis padha ngucapno sapa sira alaihi ing atase jenazah nomor 2 syarat ing keelekan wajabat yu wajib lahu maring hada utawa maring mayit apa annaru neraka. Pakola maka nuli jawab sinten Nabi alaihi salatu wasalam antum utawi sira iku syuhada Allah sine Gusti Allah fil ardi ing dalem bumi Gusti Allah. An Abil Aswad Ad-Dili qala an Abi Ausad riwayat yang lain an Abi Ausad Ad-Dili qala. Jadi hadisnya Rasulullah itu ada orang datang membawa jenazah. Di belakangnya itu terus mendoakan baik. Oh mayit ini bagus, mayit ini senantiasa berperilaku baik. Lewat di depan Nabi tiba-tiba Nabi ngomong wajabat. Habis itu ada lagi jenazah lewat di depannya Rasulullah bersama dengan sahabat Abdul Aziz, ya kan? Lewat. Tapi di belakang wah maling iki diomongin iki maling iki. Gua aku kapanane diceluk dia mendengar itu akhirnya Kanjeng Nabi bilang lagi berdoa wajaban. Lah kemudian Sayyidina Umar kan mendengar kalimatnya Rasulullah kan
bingung loh, apa sih wajib, ini kok moro-moro wajib. Kemudian Nabi menjelaskan, yang pertama tadi, yang di belakang itu kan sudah banyak menceritakan tentang kebaikannya. Lah sing api itu berarti wajib mlebu surga. Lah sing nomor loro iku ya wajib mlebu neraka. Nyapa? Krana kabeh wong sing ndek burine iku ngomongi keelek karena orang yang di belakangnya itu sudah membicarakan tentang kejelekannya, maka dia juga berhak untuk mendapatkan neraka. Kenapa? Karena semua orang yang berada di sekeliling kita itu menjadi saksi-saksi Allah Subhanahu wa taala di buminya Allah. Makanya nyampo kalau di tradisi kita sebelum mayit berangkat itu mayit niki sae kan gitu kan. Lah iya, ini loh persaksiannya seorang itu penting. Karena kata Rasulullah, persaksian tetangga kita akan mayit itu akan menentukan posisi dia di sisi Allah. Karena orang yang menyaksikan itu adalah sama seperti ketetapan Allah. Makanya kita datang dalam satu kelompok, kita tidak boleh berbeda. Jadi mencari sensasi beda-beda karo wong, jangan. Kalau kita datang di sebuah kelompok, ya ikuti sama seperti yang lain. Yuk kuatir koyo ngene. Wah iki mayit kakek gaya iki ngono. Kuatir itu doa jelek itu nanti akan mengantarkan kita kepada kejelekan. Itu hadisnya. Terus yang lain Al-Abil Aswad Ad-Dili dan riwayat saking Al-Aswad Ad-Dili pola dawu sinten Aswad jelas nulunggu sapa ingsun inda Umar bin Al-Khattab radhiyallahu taala anhu faqala maqululi dawu sinten Umar pola dawu sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min rajulin ora ono saking wong lanang siji yang mutukan mati sapa rajul fayashhadu maqululi laksane lahu maring rajul sapa salah satu rijalin telu piro-piro menungso bi khairin kelakuan kebagusan illa wajabat angin wajib lahu kedue rajul apa aljannatu swarga fakultu mongko tekon sapa ingsun Aswad sapa ingsun Umar ya Rasulullah wa in kana isnani wa ikana lan lamun ono sapa syuhidan sapa syahid wa ikana lan lamun ono apa syahid iku isnani ono wong loro kola jawab sinten Kanjeng Nabi walau isnani senajan ono syahid iku loro walau nas'alu lam nas'alu ora takon sapa ingsun lam nas'alu ora takon sapa kita an-nabiya Kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam anil wahidi saking wong siji. Jadi riwayat lain dari Aswad bahwasanya Sayyidina Umar itu berkata kalau Nabi itu berkata kepada Sayyidina Umar, tidaklah ketika ada orang yang mati terus ada orang yang tidak bersaksi kebaikan kepada untuknya kecuali orang yang mati itu berhak mendapatkan surganya Allah. Kemudian ditanya oleh Umar, bagaimana kalau cuma dua? Sama saja, meskipun cuma dua. Kan orang tiga, yang bersaksi cuma dua, meskipun cuma dua. Artinya sing penting ono sing bersaksi akan kebaikannya, insya Allah wong iku mlebune nek suara. Kuwatire awak iku gak ono sing ate ngandani mayit iki sae napa mboten nggih, gak ono. Iku kan repot, ya kan? Repot. Jadi iya. Jadi semoga tradisi itu tetap dilestarikan. Ono lho dalile ono dalile. Nah, ceritanya ini ceritanya menarik. Al hadis utawi hadis at-salasuna kan nomor 3 an Amir bin Rabi'ah saking Amir bin Rabi'ah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam ana satemene Kanjeng Nabi ku kala dawuh sinten Kanjeng Nabi ida mata ing dalem kalane mati sapa abdu kawula wallahu ta'ala Gusti Allah iku ya'lamu wis ngerti sinten Allah minhu saking abd syarron ingkang kala wa kala tetapi ning ngomong sapa anasu menungso khairon ing kebagusan ya kulo moko bakal dawuh sinten Allah taala le maulud sinten Allah lil malaikat maring malaikat isyhadu padha naksenono sira malaikat
qad kubiltu teman-teman wis nampa sapa ingsun syahadata abdi ing paniksine kawula persaksiane kawula ing ingsun an abdi saking kawula ingsun wa ghafartu lan ngapura sapa ingsun li abdi maring kawula ingsun ma ilmi sertane ngerti sapa ingsun ing kenane abdi bihi kelawan abdi al khaira ing al khabar rusna sapa sira ing khabar ditamamihi kelawan sampurane khabar. Hadis yang ke-30 itu juga dijelaskan bahwasanya dari Amir bin Rabi'ah, ya kan, bahwasanya Rasulullah itu bilang, ya kan, ketika ada seorang hamba yang mati, Allah tahu kan jelek dan buruknya orang ini, tapi ternyata tetangganya bilang kalau orang lain, maka Allah akan bilang kepada malaikat, saksikan malaikat, aku menerima persaksian dari tetangga-tetangganya yang bersaksi kalau orang itu baik, dan orang itu akan aku. Itu ceritanya kalau hadis dari Amir bin Rabi'ah. Ya, hikayate ceritane. Hikayatun utawi iki ku ana crita fi zamanil awali kang lumaku ing dalam zaman kang kawitan kana tinemu sapa rajulun wong lanang sahibu hilin kang duweni sifat rekodaya suka merekayasa ya wis gampang ngapusi lah suka merekayasa sahibu hilin Fasumia moko den arani sapa rajul bismi kelawan arane rajul faqalu moko padha ngomong sapa rajul sapa nas fulanut toron utawi rajul iku fulan tukang bujuk utawa tukang nipu fulanut toroni utawi rajul iku fulan nutoron fulan kang tukang nipu wa kana lan ana sapa fulanut toron iku yasuku iku yang kafulu mlebu sapa fulan asuko ing pasar wa yahtaulan bujuk utawa ngapusi sapa rajul annasa ing manungsa wa yahudulan ngalap sapa rajulan ing wong lanang min ahlir rostaki min ahli rostak saking desa rostak wa yaslimu lan ulun salam sapa ayaslimu lan ulun salam sapa rajul alaihi ing atase rostak wa yaslimu lan ulun salam sapa rostak alaihi ing atase rajul wa yasafahu lan padha nyalami sapa rajul sing sapa rajul ing rostak desa rostak ahli rostak ya desa rostak wa yaqulu lan ngucap sapa rajul atta utawi sira iku sodiku abi kanca bapak ingsun wa uridu lan ngarepake sapa ingsun udi maka ing yento nyuguhake sapa ingsun ing sira al yauma ing dalem iki dina kaya kulo kok nuli ngucap sapa arrajul wong lanang anak utawi ingsun iku la arifu ka ora kenal sapa ingsun ing sira wala arifu lan ora ngerti sapa ingsun walidaka ing bapak sira wa kana lan ono kelakuan ya kulo ngucap sapa at-taror rajul rajul kang tukang tipu kot kunta teman-teman ono sapa sira iku sodiku abi koncone bapak ingsun fala alaka moko menawa sira iku nasita lali sapa sira wa manasitu tetapi ini ora lali sapa ingsun sapa ingsun ana tegese ingsun fayaqulu moko ngucap sapa rotak itu Udifu nyuguhake ing ingsun nyuguhake sapa ingsun lillahi krana Gusti Allah taala wa kana lan ana sapa toror jadi rostak dan toror ya rostak dan toror ini adalah penipu rostak itu adalah orang laki-laki yang ditipu
Anggaplah seperti itulah. Kon kunta teman-teman ono sopo yadkhulu wa kana lan ono sopo toror iku yadkhulu mlebu sopo toror janutar ruwasi ing tukune wong kang adol endas wedhus. Janutar ruwasi tukang adol endas wedhus. Wa kana lan ono sapa toror iku yastari tuku sapa toror aroksa ing endas wedhus. Wal khubzalan ing roti wal atimatalan ing panganan. Wa kana lan ono apa adatul buldati adate negara iku layu addi iku layu addi ora mbayari sapa al-mustari wong kang tuku as-samana ing rega illa ba'dal akli angin ing dalam sawuse mangan. Falama moko ing dalam arekanane mangan sapa toror atau ama ing panganan walam yabqalan ora tetep apa to'an illa lukmatan angin sak puluhan illa lukmatun angin sak puluhan au lukmatan utawa 20 kana ono kelakuan iku yakhruju metu sapa ator wong kang tukang bojo li'illatil bauli krana alasan ngoyo au bihablatin au bihilatin utawa kelawan rekodaya ukhra kang meneh. Wa idza arada moko ing dalem arek kalane karep sapa adhefu tamu al khuruja ing metu kana ana apa kelakuan iku ya kudu ngalap ing tamu sapa arwas wong kang tukang adol wedhus wa yaklu bulan jalu sapa ruas minhu saking doif saman narosi ing regane endase wedhus wal atimati lan regane panganan fayaqulu moko nuli ngucap sapa doif ana utawi ingsun iku doifu fulanen tamune fulan wayaqulu lan ngucap sapa arwasu tukang adol wedhus ini sak temene ingsun iku latri ora ngurus sapa ingsun minat doifi saking urusan tamu wa minat mudayyab lan saking wong kang den tamuni fala budda moko ora ora li kedue ingsun min tamanil atimati saking regane panganan wa amdialan rusake sapa toro umrohu ing umure toro ala hadil ilati ngatasi ikilah rekodaya falamma marodo moko ing dalem are kalane loro sapa toro wong kang tukang bojo marodol mauti kelawan loro kang nyebabi mati istajaro nyewo sapa toro rajulaini ing wong lanang loro kullu wahidin utawi saben-saben wong siji minhum saking rajulaini iku bidinarin den bayar kelawan sak dinar wa aqdolan menai sapa toror lahu mamaring rajulain dinar ini ing rong dinar wa qala lan ngucap sapa toror ida ana ing dalam arekalane mati sapa ingsun mutu tegese mati ida ana ing dalam arekalane utawi ingsun iku mutu mati sapa ingsun fakula moko ngucap sapa sira karo khalfa janazati ing dalam burine jenazah ingsun nikmar rajuli kalimat nikmar rajuli sak bagus-baguse wong lanang hada nikmar rajuli iku sak bagus-baguse wong lanang hada utawi ikilah toror karena ono sapa toror iku rajulan wong lanang solihan kang bagus musinan tur seneng gawe bagus wala tatrukani lan ojo ninggal sapa sira karo ing ingsun hatta tarji'a ing padha bali hatta tarji'a ing padha bali sapa sira karo min dafni saking mendem ing ingsun. Falamma mata moko
sapa ing dalem kalane mati sapa toror kana moko ana sapa rajulani ku yakulani gelem ngomong gelem ngucapne sapa rajulani khalfa janazati ing dalem burine jenazah toror nikmat rajulu hadza kana rajulan sholihan muhsinan hatta faruhu hingga rampung sapa kaum minadapni saking mendeng wa raja'u lan bali sapa kaum wa dakhala sapa al malakani malaikat loro fi qabri ing dalam kuburane toror lias alam drapun takon sapa malakani ing toror fasami'a moko krungu nidaan pengundang fasami'a moko ngrungokake sapa malakani nidaan ing pengundang faqala moko nuli ngucap sapa fasami'a moko padha krungu sapa malakani nidaan ing pengundang faqala moko nuli ngucap sapa nida utruka ninggalo sapa sira karo absayo karo amalakani abdi ing kawula ingsun ina usah temene abdi iku asa urip sapa abdi bil hilati kelawan rekodaya wa matalan mati sapa abdi bil hilati kelawan rekodaya ghafar moko ngapura sapa ghafar gufiro den ngapura ghafara den ngapura lim torori kedue wong kang mbujuk bisa dadi syahada ini kelawan perseksiane wong kang nekseni loro wa ingkana senajan ono sapa syahada ini wa ingkana senajan ono sapa syahida ini iku majurina kang den sewa karune. Wis ini ceritanya menarik. Jadi di sebuah daerah, ya kan, di sebuah daerah pada zaman Islam itu ada seorang laki-laki, dia memang suka menipu, sering ngapusi. Caranya ngapusi itu gini. Misal dia mau makan, ya kan, mau makan kambing. Ceritanya di sini kan mau makan kambing. Dia tiba-tiba ngajak orang, kalau aku, kamu itu kan teman ayahku, mungkin kamu tidak kenal, ya kan? Ayo ikut aku. Biasanya kan di sini kan kamu sekarang menjadi tamuku, mungkin kamu tidak kenal kepada aku. Aku lu gak kenal di awal, aku juga kenal di bapakku. Saya tidak kenal kamu dan saya tidak kenal ayahmu. Alah, kamu mungkin lupa terhadap. Ayo sudah ikutlah, sepenting ikutlah. Ayolah ikut. Kamu sekarang menjadi tamuku. Sewajarnya tradisi di sini itu tamu itu harus diberi makanan yang enak. Wes masuklah ke sebuah toko makanan kambing. Makan enak. Cuman ketika sebelum tinggal sedikit dia alasan sih aku tak ngoyo di sini yo. Entah ini gini. Iku jangan entah ini gini. Wes ditinggal. Wes ditinggal juga balik-balik, tidak kembali lagi, ditinggal makanannya itu. Si tamu ini ditinggal dengan makanan yang belum habis, tinggal dua. Tunggu dulu di sini. Aku mau kencing. Oh itu gak kencing Pak, ternyata gak kencing tapi lari. Itu yang terus dilakukan dalam setiap kehidupannya, sehingga dia terkenal dengan fulan teror atau laki-laki yang suka menipu. Tapi memang kehidupannya setiap hari sudah seperti itu, sudah terkenal seperti itu. Sering tipu daya kayak gitu. Lalu setelah itu pada saat tibalah dia itu dalam kondisi sakit, ya kan? Karena dalam kondisi sakit, ya mungkin dia sudah tahu hadis ini ya. Mungkin sudah tahu hadis ini ya. Mungkin sudah tahu. Wes kondisi sakit, dia nyewa 2 orang. Dan bilang kepada si 2 orang, awakmu kalian berdua akan aku bayar 2 dinar. Masing-masing orang saya kasih 1 dinar. Tugas kalian adalah, kalau misal nanti aku mati, kamu harus bilang di belakang jenazahku kalau aku itu adalah orang yang baik, orang yang senantiasa melakukan kebaikan selama hidup di dunia. Aku adalah orang soleh. Itu yang harus sampean lakukan sampai aku dikubur dan sampai semua orang itu pergi dari kuburanku. Ternyata betul mati. Dan kedua orang ini yang sudah mendapatkan bayaran 2 dinar betul melaksanakan tugasnya sambil digotong oleh semua orang, ya kan?
Terus si dua orang ini berkata, orang ini adalah orang yang baik, orang ini adalah si Toror ini adalah orang baik, Toror ini adalah orang yang soleh, orang Toror ini adalah orang yang suka membantu. Terus seperti itu sampai selesai dikubur. Selesai dikubur, pulang, baru dia pulang. Dua saksi ini pulang, padahal persaksiannya dibayar. Di alam kubur ternyata datanglah dua malaikat siap untuk memukul, karena sudah tahu kan kehidupannya. Tiba-tiba ada suara, wahai malaikatku, jangan kau pukul orang ini, karena orang ini sudah memang betul orang ini adalah hidup dengan tipu daya, ya kan? Tapi orang ini sudah dideteksikan oleh dua orang kalau dia adalah baik, maka aku akan mengampuni orang ini karena persaksian dua orang yang masih hidup. Meskipun aku tahu orang yang bersaksi ini dia bayar. Itu ceritanya seperti itu. Jadi dia tetap selamat dari siksanya malaikat gara-gara nyewo kanggo ngomong ilek api. Itu adalah riwayat dari hadis yang ke-30 dan hadis yang ke-29. Al-hadis wal-hadir al-thalathun wallahu a'lam bis-shawab. Bi Sayyidina Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa li jami'il anbiya wal mursalin wa sahabati wa qarabati wa tabi'in wa tabi'ut tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa khususan Syekh Muhammad bin Abi Bakar al-Masyhur bin Masyhuri wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa li jami' masyayikhina wa li ustadina Alai jami masyayikh wa ustadina wa jamil alam fil Indonesia wa jamil alam fil dunia radhiyallahu anhum wa sayyidi sadati sufiyatil baqiqin wal ulama'il amilin wal aimatil mujtahidin. Inna Allah ta'ala yahdi nabi ma yati wa yumidina bi badadi ma yaqana bi barakati man wari masrari ma'lumin fid dunya wal akhirah wa li qad hajatina min hajatina sallallahu maqasidina ya sallallahu murana muradina lakal al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni istauda'tuka ma 'allamtanihi farzuqhu ilayya inda hajati ilaihi. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam bishawab. Akhirul kalam wa qaulul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.